ini kalau suwon gitu, saya ngaji tentang beri kina kepengen lomo, mumpung jam larat, uang suge lomo itu angin. Mana orang suge medit atau coba salah no, kesunatan orang suge medit kan dan ini. Perkara ini lomo itu angin. Itu untuk gampang ya ten, rasa tersinggung kayak niki hukum. Misalnya rugen di dua satu sewu, jajak no kancane tidak 10,000 biasa betul, betul. 10,000 terus diajak no kancane atau ngekei kancane 10,000 biasa betul, biasa kan. Padahal 10,000 sampai 1,000 pirang persen, 10. Saya kira rugen di dua 1,000,000. Wani gak diajak no kancane tidak 1,000? Wani gak sih? Mulai mikir kan, mergo mentes. Lah saya kira 10,000,000. Wani gak ngekei kancane 1,000,000? Gak wani kan? Nah, sak miliar. 1,000,000 oh, meriang. Menadak kanca guru yang meriang. Woi. Mangan kanjeng Nabi nak nang suge medhit sakjane rada malu. Tapi kadang suge keliru cangkeme lha iku sing mari perkara. Lah itu sing dialami salabah. Ngeten nggih wis dialami salabah. Salabah iku kan muarat. Anggep bersalam ku melayu. Bersalam lha sesuk kanjeng Nabi ku janggal. Jom, gue panggil bersalam kok melayu. Di sini gak salah ba, ya apik lah jenenge. Lakopane khamamatul masjid. Kok bedino jamaah. Niku kanjeng Nabi kula niku pakaiane mok sitok. Dadi nek kula salat teng mriki bojo kula dereng salat tes udo. Mungkin nek kula mulai gue rata barengan udane jeneng mosom roken. Tenan kiai kaya roken repot. Maksudnya ora udo ngono iku lha kan utek kok elekmu ngono. Walhasil akhirnya suwe-suwe ku matur kanjeng Nabi ya Rasulullah mosok ngeten terus kula dongakno sugih. Dewi Rasulullah. Iya, tapi nek menawa kiape melarat. Sampai 3 kali akhirnya Nabi nuruti ya kita dongakno sugih. Dongakno sugih mulai di wedhusake mulai gak jamaah, suwe-suwe gak jumatan. Walhasil wedhuse ndek niku benal jabalen. Wong Arab kok gadah gunung-gunung kecil ngoten terus dirumat mun ribuan. Sajane zaman wedhus 40 ku zakate ra wedhus sitok. Enteng, 40 kalau di situ ora enteng. Nak 80? Loro. Lah nak 800 piro? Kali dosa kan? Lah nak 1,600? Sekawan dosa kan? Lah wedhuse ku benal jabelan, wonten sahabat sing ngitung minimal 6,000, wis hitung dhewe lho. Bareng ditarik kok keliru omong dene. Oleh muni ngene. Wedhi sakmono iki kok mbok jupuk mbok kekno Muhammad Rasulullah iku kharat iku jenenge pungli. Iku jenenge napa? Pungli. Allah tersinggung mergo nabine diarani pungli, tukang pungli. Mulane fa'aqobahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqau nahu bima akhlafu ma wa'aduhu wa bima kanu yakti. Sampai sa'labah dadi asbabi nuzule wa minhum man ahada wa la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas terus api falamma atahum min fadlihi bakhilu bi wa tawallaw wa hum muridun fa'aqabahum nifaqan fi qulubi ila yaumi yalqona. Ayat ini paling memukul ila yaumi yalqona. Sa'labah dicap pangeran elek nganti sok ben ketemu pangeran mergo ngomentari Nabi pungli. Lha wong khusuke ngono tau Hamamatul Masjid ngomentari Rasulullah pungli. Merko donya nek wis akeh zakate yo ketok modal. Ngene mumpung sing jek do mlarat dhuwit lamat-lamat ning dolomo. Merko 10% saka dhuwit induk ku abote gak karuan. Ngono kula wae kadang didik 1 juta wis sedekah 100 kok angel tak peksa. Zaman mlarat wani, zaman sugih rawani ku teko eleke ngene tak peksa. Merem kan. Kowe mumpung sugih. Murung suka itu enteng, ya 1,000 kalau 10,000 orang larat itu enteng. Tapi nak 1 juta semula ya, 1 juta kan 1. Nak 10 juta? Juta, nak 1? Kue wani zaman suka 1 juta. Aku disik salam template dari guruku zaman 1,000, 10,000. Zaman 1 juta, 1,000. Wuh, saya ini duitku 1 juta, tak salam template guru 10 juta. Wani itu orang. Ayo, saya ngaji ini nih wani. Nak bisa miliar? Pungli kok tetep wae. Lah mulane bener dhewe bapak, aja geman wong larat nyalan wong sugih nak medhit, ora ora rasane dadi wong sugih. Lah mulane senengane mulu aku bukan sugih lho, ora iso. Contone yo salabah niku.
Lain bujuk kula sering tak omongi. Kula nu nate melarat zaman ngontrak nu nate di beras morong kilo tak bagi sekilo nan mbek santri. Kula zaman melarat lagi mbek santri. Mulane saiki ki anggere sugih bujuk kula sering tak omong. Ku zaman melarat wani ngamal zaman sugih rawan. Ya terus wani bujuk kula anggere tak omongi ngono wis ta. Dadi iman ku tambah gede kudu tambah keren ojo kok tambah mundur meneng. Akhirnya sak labah diarani musang, sak labah itu, oh dasar garangan, utek elek ya bro. Lu tenan guys, mau nanti kalau hitung, jadi kalau nak diarani Abu Rizal JK itu uang apa tenan. Rumah infak dan zakat di Jakarta itu triliunan uangnya, gara-gara uang suka zakat. Terus sama hitung, misalnya dihitungan gini sebagainya. Zakat tijarah atau emas itu kan 20 miskol. Itu nanti kalau hitung 84 gram. Yeah, saya 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 300 ribu, nanti kalau hitung kisarannya itu 25 juta. Kalau dirupiahkan, taruh saja sekarang kisarannya berapa? 25 juta. 25 juta, 2% setengah ya, Birohid. Kan 1 jutanya kan 2% setengah ya, Birohid. Rungnya banget. Kenapa? Selawai ya, Birohid. 1 jutanya kan selawai ya, Birohid. Nah, selawai juta, Birohid. Selawai, pengen selawai, Birohid. Birohid? 625 kan? Kowe dhe dhuwit 20 juta sedekah ning masjid misalnya 625 cek wani lah. Cek wani lah. Tapi nak 250 juta wis pira? 6 juta. Dadi dhuwit tambah duwi, kok 6 juta wis kena nggo tuku carry elek, kena nggo modal kan? Wis, rumana ben kowe orang ngritik wong sugih terus, sing wong ngateh ra ngritik wong sugih. Wau pinten nak, pinten? Iku nak 200 juta ya. Nah, saya nak 1 miliar. Pinten? 25 juta. Wah, kroso kan? Pikirane kan aku yo dhe anak dhe putu. Iki iso tak gawekno gereh kanggo anakku, kanggo putuku latihan gawe toko kelontong kan. Zakate kena nggo modal kan. Ayo gampang di zakat zaman Arab wis juga. Gampang zaman melarat. Lah kadang kiai ku katut wong bodho. Suke wong zakat, wong suke-suke ku melarat ra usah, kudu nenteng wong. Lah nek saiki dhuwite 2 miliar. Padahal dhuwit suke-suke ning Jakarta ana sing 64 triliun. Iku ana sing zakat 2 miliar setengah zakat itu. Wah, aku tak kok ribet tenan wong kok kuat zakat 2 miliar setengah. Ngetok lo di orang miliar setengah, kena gue modal, gue wayang, gue tukuan terus itu sontok bojo patang pula, itu cara oh iya ya cuma ya, sing rasa ya, sadure papat mau lah iya, misalnya patang pula ngerasa dineka, sing papat kan sah lah sing yono sing bilo, tapi ini dineka agus, tapi masalahnya patang pula, berarti sehalal kan papat, telu enam kan sing wes saya kira rasanya toh, jadi orang suka, orang marat mesti ini lo mondi wong santri kula tak contohno le guyu barbar kuwe alumni wis akeh santriku mulai cilik santriku nganti tuwa kuwe di pitik 5 aku dolan ning gone nyembelane sitok iman mboten ku sekali pun mboten iman iya pancen pitik saiki kuwe di sapi 5 aku teko iso ngekek isi tok dadi wong melarat ku sok tok wae layu awalan surau sawang usok iya pun honian awfakiran fawal awla bima falatat tabilawa anta adilu jadi uran adil ura iso wala tak khutkum bima rofatun fi dinillah aku tak cek, gue agak tau mikir gini tuh mereka kue melarat, jadi semua berbau melarat gue bilang kok sih mau melarat itu yoyo no soy. Ayo, gue di murid alumni di pitik limo, gue di sebelah no sito malah kadang pun, cuman kali mau tak kayak no mereka pite. Wah, kalau mau gue suka ini, nopo mana tak kena. Saya sapi ini limo. Sapi ini limo, tak jalo pedete, lah rasa. Ayo, apa mana nak alpate limo, jalo sito. Jajal, keri tua, mau loro. Mau gue ibu tau, mau. Jajal keri, keri tua, bisa. Mulane mumpung saiki jam larat dulu mau bareng-bareng ngene iki. Momen-momen lomo gampang, mergo cek fakir napa? Miskin. Kalau nak ngoten paling tak kenang bapak. Bapak niku hebat tenan.
nak mikir hebat. Wonge ya lucu kuwi, sampe kabudut ya kuwi. Wonten tiyang melarat sowan bapak ya. Iye, bapak senengane kuwi. Kula nu tiyang melarat iki, poso ngeten iki bertangi subuh terus angon iki. Mungkin jam 8 buruh tiyang maju. Wonten niku jam kalih nggih buruh tandur napa-napa. Enak tiyang sugih. Poso tengok-tengok ning omah ndelok TV ngantuk turu, terus mengke ngantuk neh turu malih. Jadi bapak tinggal tadi. Kowe wis ngapik nek omong jare bapak. Tak kandhani wong sugih iku poso ya lara. Wong aku ya kenal wong sugih, lha sudi. Wong sugih utangi turu ngombe susu kopi. Mbok setengah 7 mangan pecel. Jam 10 mangan rawon. Kok jam 3 mbok nyate wopo. Dadi sing ditinggal wae. Nek melarat tak biasa ra mangan. Dadi kowe aja muni ngono, kabeh wong poso iku apik. Masa wih, berarti gak apa ya, biasa makan terus terus leren. Lah iya padha wae kuwi ujug geman kuwi ora rasane wong sugih bareng to, ben ora rasane. Akhire sing marah itu ben masa wih, jebule gak apa ya, ya padha abot ya kan. Artinya wong sugih poso yang ditinggalkan kan. Tangi turu sudah banyak fasilitas kan, harus dihentikan semua. Wah, saya saiki tobat ya, ujug geman sering ngritik wong sugih medit. Ayo kan jawabin adik pitik lima tak jalan sitok oleh toh. Sepulat tak jalan sitok oleh nak sapi. Mestinya kan ngene zaman pitik melarate aku lah pemenang sapi saya aku wis sugih. Di sapi 10 rak sugih tuh. Nak sitok 10 juta di sapi 10 gitu. 1 juta berarti kan sugih. Mestinya dijaluk kiai ini sitok 10 juta kan enteng ijek 90 juta. Padahal di pitik 5 nilai ini sitok 1.500 jika ada 1.000 akan ada 400 mestinya kan abot kan tapi orang manusia zaman marah itu ya tapi apapun keliru anda jegeman ngomentari agama ini pungli itu yang dilakukan salah apa karena apa darah ini pungli mergo sausnya mudusnya ake jumlah yang ditarik itu wake akhirnya sahabat bagian zakat kan piro ini kabel itu ratusan yang jadi zakat itu. Lha iku sakjane Nabi ngelirono, umpama zaman melarat mau 40 zakat sitok kan enteng kan. Saiki wis akeh akumulasi. Mane kaya nek ben ngamal mbek guru, mbek wong tuamu umpama melarat wis kaya 50.000, 20.000, sanggepe matur Gusti niki ketoke cek luwe enteng hadza ahwal wa isar iki luwe. Rekon nek wis ambil ya. Dadi zakat iku 2% setengah, nggih sedekah misale 10% tok. Macam apa tu? Mungkin kalau rapat iwanis juga, angan-angan kok. Nah, tapi nak sembakat juga, terus nama awan gitu. Masalah si melarat pun kakang, malah wong Islam pekung melarat. Cuma ni si melarat-melarat tak kandani. Ojo geman kritik wong suge medit. Luwe berat. Wow, kalau zakat wong di duit 100 juta pas, ni ku zakat yang namung 600 min terus. 625. Tapi nak duitnya wes 250 juta. Awal betul ni. Awal kan? Mau ini gue gaji supir rak kena. Gue gawe gudang guri omah rak kena us duit modal kan? Iku nak birahin. Lah nak duene 5 miliar. Padahal di Jakarta ada wong di duit sak triliun. Ini nado gelem zakat, masya Allah hebat di Jakarta hebat tak kau hebat. Gue bawa tenang gue. Panitia Jakarta ya seneng nyatet ya seneng lah. Jakarta rugi bes. Ah, spitek wiro. Males ngatete. Bukan nate, tak kok yo melarat kurang ajar foto-foto malam foto lan salat yo melarat, Gus. Mosok kurban kudu wedhus lho, Gus. Lah piye? Kok badhe kurban jago cangkem. Oh, niku gara-gara jenengan jare nak ra iso ideal iku ora ideal lah, tapi jane ati kurban yo ngekeki jago yo, Gus. Nang tak keki jago jenengan penting. Gak tak pernah sebenarnya aku sebetul paling gue upload melalui saya kia sebelum dia dieling-eling je. Oh iya aku di titik loro tak kena gusak sito itu tak enteng tapi nak pedes loro tak kena sito apa upload mumpung nanti pedes titik kita kena jadi itu mancep pacaran akhirnya main kantuk titik lah mas repot acara nak kemandan ini. Wan iya kun ghaniyan wa hin aw faqiran fa wallahu aula bihima fala tattabul hawa anta atilu. Dadi jegeman ngukumi wong berdasar sugih marat wong sugih kok hukumi medhit wong zakat wong sugih ku yo abet tenang.